Iki sing benteni. Penet kan nek nggawa. Penet apa ora? Ayo. Ya bener ta. Aku nek ndut apa sih iki? Kono. Sampeyan niku kok asik. Anjan seneng ya adek iku kudu rukun ngene rek Mas mek wong papat. Ngene iki ora acara-acara ngene iki ya. Ayo saiki dimulai. Pokoknya sampai hitungan keempat selesai iku sing oleh ning ngene ya iku rezekine ya. Oke. 1 2 3. 1 2 3 4. Kira apa iki? Ayo saiki dibuka rek, saiki dibuka. 1 2 3. Wah, alhamdulillah aku lengo pas lengo kuntek rek rezeki jalan. Ya Allah aku soleh uyai. Ya Allah Mi sampean oleh marinasi. Gendut enake 50.000. Ya Allah sapa sih sing gondol uyai iki? Jaremu sak ikhlase Sri, lah ikhlasku uyah duwe kuyah ya aku ikhlas iku ya tak kei iku ta Sri. Ya Allah aku jelas teko. Ya Allah jelas kok gendut iki Mik sampean. Ya Allah Mak, sampean kok ngono sih Mak? Aku ambek Umi diapi-api sampean ambek gendut koyo ngene ya Allah. Sembarang sak ikhlase. Oh, ya Sri mohon niku rezekimu kok. Rezekiku janda salihah. Lho niki lak 1000-an nang kok cek mending Sri 500.000. Untung-untungan tak tukokno iki timbang roiko siji ayo. Ya Allah, kon ikhlasmu iki. Ya iya tak aku kena gawe masak apa? Iki mah Goreng tak iseni 500 slamet kok atiku cilik iki. Mi iki ikhlas apa ora? Ya ikhlas ndut. Ya wis lah ikhlas gak usah rame. Oleh 50 aku lek tuku iki ku. Wis iku lho gane goreng iwak. Terus kah aku tak mulai ati tuku mangan. Lho lah kan gak bosan. Ora. Wis mulai rek mulai. Oh, anjene Paijo ki opo sih? Kok isane iki lho ora bondo ya Allah. Kok para rekatene meneh aku melok ngene-ngene tren ngene iki rek. Sri kon mane-mane meneh ojo ngejak-ngejak wong pahit-pahit iku lek gawe tren-tren koyo ngene iki. Iya Mi, lah karepku kan ya adekku cek rukun ngono lho ya Mi ya. Tibake lho alami aku lek ya sitok Mi. Kon aku 1000-an ya tambah kok nemen. Iki sik 2,5 Mi ya. Iya, sik muran mbek utange ta. Kok nemen sih yo. Ora untuk sampe dijakjakne. Ya wis Mi. Ben lek ngejak iku sing golongane kanca sampean ning umi-umi ngono aku jan tapi ya. Yo iya ta. Penet-penet iku. Wis aku tak mulai ya Mi ya. Ya wis sing pulang dengan kecewa oleh kuya tok Mi. Wis aja ngono kon kok lho njupuk lengo. Ya Allah, suwun ya Mi. Ya, Nek ngene biasa ya Mi. yo Tak jupuk ya Mi ya. Alhamdulillah.